Sawise ontran-ontran. Jaya Sukatman mlorok karana gawa saka plataran bangunan kang durung rampung anggone bangun iku. Kanthi jelas dheweke nyemurupi Sukadi anak buahe. Lagi regejekan karo sakwenehe pawongan nganggo seragam abu-abu putih ing iring wetan lantai 3. Lan embuh kepriye nalare ngerti-ngerti awake Sukadi katon mencolot kumleyang. Keprungu jerit ngres-resi sadurunge anggane Sukadi gumebruk ing emper lantai dasar. Jaya Sukatman jantunge nitir sadurunge dheweke melu mlayu marani pernai kacilakan. Dheweke kok bernoleh panggonan anggone regejekan Sukadi. Katon bocah wedok seragam abu-abu putih merenges ombo nuli musna saka pandulu. Sukadi ora ngukup. Awake remuk tumancep pilar wesi cor kang durung dipasang. Wengi iku Jaya Sukatman ora bisa turu. Jam 12 wis kliwat. Kanca kancane wis padha ngorok senggar-senggar. Dheweke trima lungguh kemulan sarung karo ngrokok sedal-sedul. Pikirane temlawung Sukadi mati kamangka seminggu sadurunge. Kadiran uga mati kacilakan. Isih gawang-gawang nalika iku Kadiran lagi nggethu ngenam wesi cor ana ing lantai dasar. Saka tingkat 2 katon ana bocah wedok seragam abu-abu putih merenges ombo nguncalake martil mengisor. Bisa dibayangake nalika martil bobot 5 kilo iku nibani gundule Kadiran kang tanpa nganggo helm pengaman. Kadiran ngemasi ora ngukup dene bocah wadon iku ilang saka pandulu musna ora kawruhan parane. Jaya Sukatman jenggirat kaget kaya ana kang jawil pundhake. Dheweke noleh getih kaya mandeg dadakan. Bocah wadon seragam abu-abu katon ngadeg ing mburine. Ambu wengur daging kobong ndelek irung. Bocah iku ngguyu nyekiki. "Pakde, enten ana piwalesku ya Pakde." Tangane serawean arep nyakar raine Jaya Sukatman. Jaya Sukatman mundur-mundur. Aja, apuranen aku kapok." Kang, tangi Kang Jaya." Jaya Sukatman melek. Katon Wakijo goyok-goyok awake. "Kang, lindur ya?" pitakone Wakijo lirih. Jaya Sukatman mung mantuk. Ora suwe Wakijo wis bali turu ngorok senggar-senggar. Jaya Sukatman bali kijenan. Angen-angen dina kepungkur bali jejogetan ing mripate. Nalika semono Jaya Sukatman lan kanca kancane lagi padha sengkut mergawe ing lantai 2. Kedadak ana ontran-ontran kang banget gegirisi. Pengrusaan lan obongan kang wis kliwat wates. Jaya Sukatman lan kanca kancane mung trima dadi penonton saka lantai 2. Dadak ora kanyono-nyono ana bocah wadon ayu seragam abu-abu putih mlayu-mlayu munggah lantai 2 sajak koden
Amarga dikuya-kuya dening wong akeh, kaya kutuk marani sunduk. Embuh sapa kang ngawiti lan ngajak bocah manis kang lagi kodan iku. Diruda peksa dening Jaya Sukatman sak ruang. Nasibe bocah ayu iku pancen apes. Pepindhane ucul saka cangkem boyo, mlebu ing cangkeme singa. Bocah wadon seragam abu-abu putih iku lumpruk semaput tanpa daya. Dadi korban emsu setane Jaya Sukatman sak kanca. Lan embuh setan ngendi kang ngombyongi. Amarga wedi tumindake ing tembe dadi perkara. Anggane bocah ayu kang tanpa awer-awer iku didabyang-dabyang nuli duncalake saka lantai loro tumuju bangunan sebelah kang kebeneran lagi kobong. Ora ana jerit kang keprungu, mung kembange geni kang ketiban raga kang kobong. Katon semburat umbul munggah angkasa, kaya-kaya nggambarake nepsu angkara kang menawa lagi krodo bisa sundul ngluwi angkasa. Esuk iku Jaya Sukatman lagi neliti garapan ing lantai 3. Saka teras sisih kulon, katon Wakijo lagi mlaku ngetipleng tumuju barak dapur. Bangunan triplek kang bisa kanggo masak. Katone lagi arep gawe sarapan. Amarga tangane lagi nyangking magic jar ireng aluminium. Rekane Jaya Sukatman arep nerusake neliti pemasangan pilar wesi ing lantai 4. Nanging Jaya Sukatman lorok nalika kanthi ora sengaja dheweke noleh meneh pernah barak dapur panggonane Wakijo masak. Katon bocah wadon seragam abu-abu putih nyangklong tas cilik ing boyok mlaku canal-cenil nututi Wakijo nuju barak dapur. Atine Jaya Sukatman kumesar. Wah, aja-aja gek, aduh cilaka. Durung nganti Jaya Sukatman mikir luwih dawa, dumadakan keprungu swara jumebluk kaya mercon karbit saka barak dapur. Jaya Sukatman mlorok kaya ora ngandel marang pandulune. Ing antarane geni sing simamburat saka barak dapur. Katon Wakijo mlayu jemedul, kekitrang jerit-jerit njaluk tulung amarga sakujur awake kegubel geni, kobong, nuli ambruk gosong. Jaya Sukatman kami tenggengen wayangane bocah seragam abu-abu putih. Katon guyu ngakak nuli ilang saka pandulu. Wakijo ora ngukup, mati kobong. Jaya Sukatman tansya kekes. Kancane telu kang melu ngruda peksa bocah seragam abu-abu putih wis tumekeng lampus. Ateges mung kari dheweke kang isih urip. Dheweke ora jenjem. Mula dina iku senajan wayahe durung gajian, dheweke nekat mulih bali menyang desa asale. Baskara isih katon aras-arasen ing waliking gunung. Mbun esuk isih katrem ngeloni pucuk-pucuk godhong. Kanthi jangak semplah, Jaya Sukatman mecaki dalan tumuju menyang omahe. Lawang isih tutupan nalika dheweke tekan omah. Sakwise uluk salam, keprungu kumleseting sikil. Bojone mbukake lawang. Wadon desa iku kaget campur seneng. "Lho, Pak," ujare Sora. Ora suwe, katon pating jredul anak-anake kang cacahe 5 isih cilik-cilik. Bocah-bocah iku padha kemruwek ngrubung bapake. Jaya Sukatman tumungkul atine ternyuh. Baline saka boro ing kutha prasasat mung nggawa rensel kothong. Dhuwit bis-bisane wae mung anggone nyilih kancane. Bocah-bocah iku dipandeng kanthi mripat kekembeng luh. Bocah-bocah kang kudune bisa urip kacukupan, ananging kudu kasangsaya amarga saka cintrakane wong tuane. Tujuane Boro mergawe menyang kutha mbiyen. Rak kepengin ndandani panguripane. Ora ngertiya malah ketanggur perkara amarga nepsune kang angkara.
Atine Joyo Sukatman dadi saya tambah diiris-iris. Nalika awane bojone Sukadi, Kadiran lan Wakijo padha ngabarake kahanane sing lanang. Dina iku sida ana udan tangis ing omahe Joyo Sukatman. Tangise rondo-rondo anyar kang kelangan bojo. Wis ana sesasi Joyo Sukatman mulih ing desa. Sithik mbaka sithik dheweke bisa nglalekake prastawa-prastawa ireng ing kutha. Dheweke kepengin mertobat. Lemah sacuwil tinggalane maratuwa sing biyen ditokake bro. Ketukulan suket saiki wiwit digarap kanthi tumemen. Katentreman katone wis wiwit ngemuli bebrayane Joyo Sukatman. Nanging kodrating manungsa mung Gusti Murbeng dumadi kang preksa. Gusti Allah kang Mahaadil. Sapa nandur bakal ngunduh woing pakarti. Sore iku Joyo Sukatman katon lagi nyumbat klapa dionceki kanggo linggis. Tangane kang nyeketem klapa. Katon kumlawe arep ngencepake klapa marang pucuking linggis kang mingis-mingis. Dumadaan, Pak De, apa wis lali karo aku? Keprungu swara wanita. Joyo Sukatman oleh lan getihe kok mandheg dadakan. Katon ngadeg ngejejer bocah wadon seragam abu-abu putih prenges ombo. Lan embuh saka kaget apa kepriye. Tangane Joyo Sukatman kang nyeketem lan ngencepake klapa kulitan. Meleset ora kena linggis. Awake malah kaya kesurung ambruk nibane linggis kang pucuke mingis-mingis kaya tumbak. Joyo Sukatman bengok swara. Linggis nancep peteng sisih ngisor, tembus boyok. Getih blabar. Joyo Sukatman dadi layatan.